kanduwe ni apa-apa nek Gusti Allah ngersane dadi sugih yo gampang. Ngertos parel napa mboten? Parel. Ngertos. Kenal parel. Kenalmu nanti. Pipi. Padha. Hanya pengamen jalanan. Tapi nek Gusti Allah dadene sugih gampang diparingi swara penak. Tetap jadi pengamen. Akhirnya nopo jelalah kerungu produser. Karo produser direkam. Suarane apik diunggah ning ngene YouTube. Akhirnya nopo sing dinyanyine lagune dadi viral. Wah, lala. Akhirnya kerungu presiden diundang ning ngene istana negara. Rimana cuma nyanyi sak lagu tok. Kaya ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saing ke ya mesti kalah ala Muhammad. Allahumma sholli. Penungsa niku kadang-kadang diparingi nikmat sekedhe wae gampang kebli, keblinger inilah dunia. Senengane meri karo rezekine nikmate wong liya. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Ya Allah, tanggane tuku kalung bingung, tanggane tuku gelang atine semelang. Tanggane tuku montor lambene wis mecocor, tanggane tuku ali-ali giethinge setengah mati, tanggane tuku TV giethinge setengah mati. Atine langsung iri. Tanggane tuku gelang anyar bingunge wis ora karu-karuan ngomong ning ngene bojone, "Mas, Bu Lurah gelang anyar." Pak Lurah enten? Mohon sewu. Oh, mboten rawuh. Oh, nggih, wonten acara. Nggih, Bu Lurah nggih mboten dugi. Oh nggih mboten rawuh nggih. Oh iya, untung ae. Kok aku kan contoh upama Mas Bu Lurah gelang anyal keroh-roh mau petuk tuku janganan. Lah alah, arep jumuk janganan nang ngarepe eneke dadakan jumuk sing adoh. Jumuke karo ngene lengene dicuwincing-cincingne klambine. Aku paham arep dudingne gelang karo ali-aline anyar. Mas, aku ya ora gelem kalah. Kuwi jare cinta padaku, Mas. Aku tukono kalung ya, Mas ya. Aku iki dadi bojomu ya, disawangmu ya ben mundhak ayu. Ngetong-ngetone nek kowe iki tresno ning aku ngragati aku. Aku tukono kalung ya, Mas ya. Karo sing lanang bareng ditukokne kalung isuk-isuk nyapu nang ratan ra gelem klamben. Lah pengen pamer kalung. Ya Allah, tanggane bangun omah atine langsung gelisah. Bareng tanggane tuku mobil atine langsung jundil. Mas, tanggane awake dhewe mobile anyar. Sesuk awake dhewe tuku montor anyar ya, Mas. Tapi nek montor kaya biasane sing ngecek ketem, no way. Aku nyuwun montor sing api, Mas. Sing saiki mulai ngetren digandrungi karo wong akeh. Enmek, Mas. Enmek. Sesok tuku montor, aku tuku ana montor Enmek. Jadi aku nek budal arisan kuwi ning ngene, nek budal arisan utawa kumpulan ya, Mas ya, nek numpak montor Enmek kan gedhe ke to mentereng ya, Mas ya. Wah, gagah, Mas, montor Enmek, Mas, Enmek. Sing wedok njaluk montor Enmek, sing lanang budal ning ngene warung tuku paramek mumet semua. Iya ndak mampu aku. Ya Allah. Semono kuwi lho jenenge wong urip niku. Senengane kok meri karo rejekine wong li. Wong niku duweni tumpakan mobil, duwe tumpakan montor, mobile pirang-pirang, mobil mewah. Kuwi ngono ya sudah resiko ngeragati. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ragate ya saya akeh, nek uripe ora dibarengi karo gedhe syukur lan sregep ngibadah dhateng ngersane Gusti Allah, itu menghambat hisab sing luwih dawa dhateng ngersane Gusti Allah. Lho ngoten lho. Ya badhe awake dhewe iki umpamine rejekine ora pati akeh, tapi ngibadahe sing panggah rajin, bondo sing ana dienggo sarana ngibadah, insyaallah hisabe ya saya luwih cepet. Amin Allahumma. Allahumma, makane nuwun sewu nek ana wong melarat keserakan donga jalone Gusti Allah jalon sugih kok urung keturutan niku aja ngersula aja gelo ati. Tetep sabar dengan kemelaratannya. Lho melarat ki sabar kok. Tangga ikhlas ngibadahi sing sregep. Yo rajin ngibadah dateng ngersane Gusti Allah, yo napa niku gelem sedekah niku sedekah ya sing banter. Sedekah dhuwit ra iso mbak nulungi wong liya niku ya sedekah gawe tenagane. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten?
Sapa ngerti melarate panjenengan kuwi ngono minangka sarana alasane Gusti Allah nglebokne swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Enten tiyang niku rumiyin wonten wong alim ngibadahi sregep ngajine luar biasa pinter, hebatnya ra karo-karuan, orangnya ini baiknya luar biasa. Yuk gampang tinulung yang namanya orang alim ya baik. Baik secara ibadah maupun akhlak. Jalo dateng ini Gusti Allah pengen ngerasane sugih arep Gusti Allah ra dituruti yo. Kale malaikat-malaikat niku ya bingung ditakoni. Kenapa malaikat niku tanggal tengene Gusti Allah? Ya Allah. Niko makhluk panjenengan, hambane panjenengan, tiyang alim ya Allah. Rezekine senajan tok sekedhik tapi halal genah. Ngibadah mboten ketinggalan, sunah rajine nggih mboten umum. Lho ngajine nggih hebat luar biasa. Piantune nggih sae. Lho nyuwun pengin sugih sekedhap mawon kok mboten jenengan turuti lho ya Allah. Jawabane Gusti Allah napa? Aku iki luwih ngerti napa? Aku iki luwih ngerti lho katimbangane awakmu. Aku iki luwih ngerti apa sing ana ning gone makhlukku. Engko nek aku tak turuti dungane iki tak kabune dekne tak dadekno sugih. Ora ana alasan aku mlebokne swarga ning gone dheke. Lho, la kok ngaten Gusti? Wong dheke iki mbiso mlebu swarga iki alasane ya mergo melarate kuwi ya. Tak lebokne swargaku iki mergo alasan dhek iki sabar karo melarate. Kuwi alasanku lebokne swarga. Mergo dhek sabar dengan kemelaratannya. Yakin mergo kuwi yang terbaik saka ngersane Gusti Gusti Allah. Mangkana yuridu harthal akhirati najid lahu fi harthi wa mangkara yuridu harthad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di dunia maka dia akan mendapatkan keuntungan itu. Tapi barang siapa mengharapkan keuntungan di dunia saja, nek ngarep-ngarep untung ning gone akhirat karo Gusti diwenehi keuntungan bisa datang akhirat. Yo ning donya pikantuk mulya nang akhirat entuk swarga. Amin Allahumma. Tapi sing sapa ngarep-ngarep seneng bunga untung mulya cukup ningoni dunia maka Allah akan memberikannya cukup di dunia saja, di akhirat tidak mendapatkan apa-apa. Mula fastabiqul khairat, berlomba-lomba ing kesaenan donga nyuwun dateng ngene ngersani Gusti Allah. Nek urung keturutan bukan berarti karena Allah benci, bisa jadi karena apa, Allah terlalu tresno kepengen panjenengan nyuwun terus dateng ngersane Gusti Allah. Akhire luwih mempeng anggone ngibadah saya tambah cedhak karo ngersane Gusti Allah. Allah semakin napa niku saya tambah kerep kepethuk kalian panjenengan. Amin Allahumma. Allahumma. Soale awake dhewe niki nek diparingi seneng kadang-kadang niku sok keblinger. Nggih napa mboten? Diparingi seneng niku lho sok keblinger. Contoh nuwun sewu, Ibu. Ibu. Jenengan kon duwe-duwe kathah niku seneng napa mboten? Remen nggih. Wah, duwite abang-abang nang jero dompet akeh. Dompete bok duit abang-abang. Remen nggih, Bu? Remen nggih? Alhamdulillah, pokoke nek wong wedok perkara duit iki cepet. Jenengan perhiasan ngoten nggih remen, Bu? Oh, remen nggih. Nyawang mas-masan ngoten nggih remen. Jenengan nek dijak teng toko mas ngoten nggih remen. Remen. Hah? Wis umpamane jenengan nekani toko mas umpamane, jenengan nyawang mas-masan niku remen nggih. Nek dhuwit ning jero dompet jenengan iki bek kira-kira mlebu toko mas tatak napa mboten? Tatak napa mboten? Ngleboni mall, mlebu ning ngene mall gedhe, dhuwit ning jero dompet akeh, tatak napa mboten? Jenengan nggih seneng. Saking senenge lali wektu. Apa meneh nyedeki sasi bodho. Bingung golek klambi anyar, golek jajanan, tuku perhiasan. Pokoke wayahe lebaran, pokoke penampilan. Nggih napa mboten? Duwite ning jero dompet akeh, mlebu mall bleng saking senenge, rumangsa mergo duwite ning jero dompet akeh, seakan-akan semuanya bisa dibeli, akhirnya lali wektu. Mlebu jam 8 isuk metu sore jam 3 ora krasa. Iya, lah kok wis sore, rak ya laruhuran aku mau. Lah iki saking senenge.
Jajal ora duwe dhuwit mlebu mall, lek kudu arep metu. Delok apa? Ya apik jane. Delok tok regane kok larang. Muleh. Mungkin apa mboten? Aku lan jenenge sedaya ki ya ngono kok. Nek lagi ora duweni masalah ngono nek salati biasa-biasa wae mlebu ning ngone masjid to mbok ndang gage-gage metu. Donga is biasa robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bar jajal yang duweni masalah. Tahajud ra tau ya roro ya sregep. Mungkin apa mboten? Benging liler mung pipis tok mapan turuneh to jajal yang duweni masalah utange akeh utawa bojone kepencut karo rondo. Yo ra bingung. Tahajud mempung ya Allah. Gusti. Nanti nangis-nangis. Mungkin apa mboten? Mangkane nuwun sewu, kula jenengan sedaya nek duweni kanca utawa tangga marane mung nalikane butuh tok niku aja dipaidul, nuwun sewu. Dadi wonge aja gampang maidul, nuwun sewu. Ditelepon karo kanca, jelalah kanca iki mung telepon nalikane enek butuh tok, ya aja dipaidul wong iki neh. Telepon ning nyapo paling arep utang dhuwe. Lagi senengnya pelesiran tekan dindinya foto selfie dari status spoiling aku blas jajan sak bungkusnya raono sing mencelat ning omah jajan nek lagi enek butuh heye telpon murah ya jileh ngerti wong kuwi ngene apa mboten wong kuwi lah wong kuwi nek nyapa moro rene. Paling yo nek enek butuh wae. Jajal nek ra duwe butuh pomoro rene. Ndik mbene duwe gawe kene ra diwewe yo. Maidune gampang nggih napa mboten? Nek nuwun sewu melalui orang-orang sing marani nang awake dhewe namung nalikane butuh tok. Ini sebetulnya sentilan saking Allah Subhanahu wa taala untuk kita pribadi. Soale awake dhewe niki janjane nek ning ngone Gusti Allah ki ora luweh saka ya dene wong sing mara nalikane butuh tok ning dhewe. Dhewe mara ning ngone Gusti Allah mempengi sregepe menalikane ana kepepet kebutuhan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mangkane nek ana wong mara utawa dhewe duwe kanca jelalah butuhe menalikane marane menalikane butuh tok niki aja gampang dipaidu. Ya Allah, monggo tapi karo introspeksi diri. Ya Allah. Ya Allah. Aku kadang-kadang ya ngono kuwi. Ya Allah. Allah mengingatkan kita melalui perilakunya orang lah, orang lain. Monggo ngadang-adakan anggone maos istighfar. Si ono nyawa rin, si anggonan nyawa. Niki monggo introspeksi diri. Kita coba melihat sekeliling kita banyak musibah bencana terjadi di mana-mana. Gini apa mboten? Mumpung si ono waktu saking ngeresaning Gusti. Musibah banyak terjadi di mana-mana. Banjir bandang, tanah longsor, gempa bumi. Coba kalau kita melihat Syria, Turki, Papua, banyak sekali gempa yang melanda di mana-mana. Jadikan ikhtibar bahan pelajaran kagem kula panjenengan sedaya. Nasibe menungso niku seperti roda yang terus berputar. Sedaya titipan saka Gusti Allah, maune susah didadekno bunga, nek Gusti Allah ngersane gampang. Ngen apa mboten? Maune seneng-seneng seketika menjadi tangisan yang luar biasa menggetarkan jiwa, saged nek Gusti Allah ngersane. Mau ini gak duweni apa-apa nih Gusti Allah ngeresani dadi sugih yuk gampang. Ngertos parel napa mboten? Parel. Ngertos. Kenal parel. Kenalmu nanti. Pipi. Pada. Hanya pengamen jalanan. Tapi nih Gusti Allah dadene sugih gampang diparingi suara pena. Tetap jadi pengamen. Akhirnya nopo jelalah kerungu produser. Karo produser direkam. Suarane apik diunggah ning YouTube. Akhirnya nopo sing dinyanyine lagune dadi viral. Wah, bah lala. Akhirnya kerungu presiden diundang ning istana negara.
Rimana cuma nyanyi salah gutra. Koyong ngene kok dibanding-banding ke saing-saing ke ya mesti kalah. Mbak oya oh, aku ya orang mampu. Ya sakuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Ho ah ho eh. Ngono saiki ku dadi kondang dari sugih. Iki napa mboten? Tapi sugih ya kaya apa senajan tak diwura pangkat derajat saat senajan tak gelar wis jenderal to. Tapi nek Gusti Allah badhe mendhet derajat yang menungso semudah membalikkan telapak. Ya sing lagi viral sak niki lho, sing lagi dihukum mati lho. Kok sampo piye to? Ki duwe jeneng Mr. Sambo lho. Lho niku lho mangkane kehidupan manusia sedaya rahasiane Gusti. Gusti Allah ingat segala perbuatan kita semuanya besok dimintai pertanggungjawaban datang ngersanipun Gusti. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi semua yang dilakukan atas perbuatannya di dunia sedaya disuwuni pertanggungjawaban datang ngersanipun Gusti. Gusti Allah, diselemu dadi pejabat, pilemu dadi pemimpin, pile dadi wong tuwa, bagaimana biyen dadi anak ya apa? Dise pertanggungjawaban mulai dadi kiai ya apa, lemu dadi mubalig, pilemu dadi ustaz-ustazah bagaimana? Besok semuanya ada pertanggungjawabannya datang ngersanipun Gusti. Allah mula urip nang alam donya menungso iki kudu ngati-ngati aja padha sembrono yen ora kepengin cilaka ngelingono nang donya mung sauntara. Tekaning pati niku sak wayah ning kula jenengan sedaya niki rak ngantri nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ngantri sedaya niki calone mati endi sing dhisik endi sing keri rahasiane Gusti. Gusti Allah, lah kula sedaya niki namung saged persiapan menjelang kematian. Mergo mati niku gini kundewa lho, sawaya-wayah, lagi penak-penak, kumpul karo keluarga, lagi istirahat, leren-leren, tiba-tiba gempa melanda. Gedung bertingkat ambrek, berapa banyak korban yang meninggal, Turki, Syria, begitu juga Papua. Yang Syria, yang Turki hampir 20 ribu jiwa, bahkan lebih itu meninggal dunia. Dan bahkan banyak yang masih belum ditemukan jenazahnya. Ini perkara mati tetap rahasianya Gusti Allah. Mbok kemberekan gedung bertingkat seperti apapun yang beratnya luar biasa, nek wayahe durung ketekan pati nggih mboten saged. Pati niku dijaluk ora iso disilahi nggih mboten saged. Nggih napa mboten? Ada keluarga hampir 3 hari 3 malam di bawah runtuhan gedung. Enggak makan, enggak minum, tapi sak keluarga nyatane selamat. Tara durung ketekan pati kok. Nggih napa mboten? Ya Allah. Ada seorang bapak ditemukan meninggal dunia. Niku ya kemberekan gedung bertingkat itu. Tapi ketika jenazahnya ini niki di karena beliau posisinya duduk begitu seperti melindungi sesuatu. Ketika jenazahnya ini diambil, ketika mau direbahkan, ternyata di depannya ada anaknya yang masih kecil. Usianya kurang lebihnya kalau enggak salah 3 tahun. Itu dilindungi tapi anaknya tetap terkena yang namanya reruntuhan. Tapi ternyata apa? Bapak yang meninggal, anaknya selamat. Bayek lagi telung dino, lahir cenger, selamat. Tapi dia dalam kondisi sudah menjadi yatim piatu. Niki jadikan ikhtibar tekaning pati sak wayah-wayah. Wis to, arep kaya ngopo yo seandainya kematian ada di depan mata. Nek Gusti Allah dereng ngersakne mboten saged. Contoh kados jamane nalikane Jeng Sunan Kalijaga ndamel Masjid Demak. Niku nggih ngaten. Jeng Sunan Kalijaga ngertos ana kodhok dicaplok karo ula. Kodhok iki ning cangkeme ula. Kalau kita melihat kematian kodhok sudah di depan mata,
wadoknya meronta, bunga-bunga, jeng Sunan, tulung, tulung, kodok. Ulo nih kedap, ketip, karena yang nyewon tulung nih ngonin jeng Sunan Kalijogo, ngekei syarat, ulo nih kinggih luwe jeng Sunan, ngarepe ngono. Jeng Sunan podo-podo kodok karulon jaluk tulung, jeng Sunan Kalijogo pasrah dateng ini Gusti Allah. Mau meni bahasa isyarat tak ulo diweni bahasa isyarat ulo, ulo, hu, ulo, hu. Jeng Sunan ngendiko, hu, cangkeme ulo mangat kodok ucul. Kodok gak sido mati mergo cangkeme ulo mak, mangat kodok ucul berarti kodok selah. Selamat matur nuwun jeng Sunan, kula selamat. Yo jenengan kok ngendika, hu ngono wae lho ulane kok manut. Jenengan ngendika, hu niku ndi wae napa lho jeng Sunan? Iya kodho, hu kuwi ngono maksud uculana. Oh nggih, matur nuwun jeng Sunan. Lah ulane sing rada muring-muring. Jeng Sunan, kula niki luwe lho jeng Sunan, jenengan kok ngegeti. Niku dewa maksudin apa? Kodho, aku ki jane ora ngegeti awakmu, ning aku ki ngekeki isyarat ning awakmu lho kodho. Isyarat apa? Kuwi ngono maksudku buntalen ya, kula. Kula maksudku ngono. Ki buntalen. Nek kodho mbok unta mlebu weteng kan ora mungkin bengok-bengok, nggih napa mboten? Tapi ternyata kersane Gusti Allah, hu yang terjadi dudu huntalen tapi hucu lono. Itulah kematian. Kula jenengan sedaya tekane pati sak wayah, wayah, tapi ingat, yang namanya mlebu kubur adalah awal kehidupan akhirat, berarti awal pertanggungjawaban atas segala perbuatan ingkang kula panjenengan sedaya lampahi nalika ning urip dhateng ngene ngalam dunya. Makane urip sing namung sedih lo aja padha sembrono. Becik apa wong urip ning alam dunya tinggal tata kelawan budi utama yen digagas sing kuwa urip mung sedelo bebasane. Nyangapa kok ngunduh kelopo? Mergo kelapa niku wete dhuwur penekane angel. Jenenge wong urip nang alam donya dadi wong apik wis godane eneng. Ah nggih napa mboten? Nggih. Peh biasane ra tau ning ngene masjid, pengen ning ngene masjid salat jamaah eneng sing ngelokne yo tobat wonge wis kan nang masjid. Arep tobat kok dipaido, enten apa mboten? Sedekah ya arep nyumbang ngono eneng sing maido pamer. Dudine nek wis tobat arep dadi wong apik gaya. Paling sesuk kumat neh arep tobat kok dipaido. Eneng to jenenge donya iki ngoten niku. Ning senajan to godane aneh, urip nang alam donya godane kathah, arep dadi wong apik niku ujiane ya pirang-pirang. Ning nalikane urip dadi ya kaya dene kelopo. Kelopo niku manfaat sedayanipun. Khairunnas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberikan manfaat bagi orang lain. Rugi gede hang ujawa nafsune becik lamun ditimbang bener lupute becik milio dalan sing bener aja mingar mingar yen mingar mundak ke sinden melumpuk kabeh. Blinger yen wis kebacot denger denger
Getun niku manggone ora nang ngarep, kabeh getun manggone ana ning Bu Buri. Pramila mumpung durung ketekan pati, ayo ngati-ngati, ayo monggo enggal tobat nyuwun pangapura dhateng ngersanipun Gusti Allah, golek bekaling ngurus sing besok sing bakal digawa kangge sangune mati. Mlebu kubur niku peteng. Kuburan niku peteng iso dadi padanging kubur telung perkara. Napa siji sedekah jariyah, kepindho sregep anggone maca Al-Qur'an, ketiga gelem nglakoni salat. Termasuk syarat yen pengen mlebu swargane Gusti Allah nggih menika gelem nglampahi salat. Allah sampun dawuhaken bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kautsar, sejati ningsun Allah wis meni pira-pira nikmat sing akeh manang sira. Fasholli li rabbika wanhar, maka dirikan salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Lakonono salat krana Gustimu lan korbano sira. Berkorban harta, berkorban tenaga, berkorban biaya tenaga pikiran. Ya termasuk sholat, sedekah jariyah, duwe-duwe bentaun korban nalikane Idul Adha. Tondo syukur dateng ngersani pun Gusti Allah. Lu ngaten, dadi berkorban termasuk sholat. Niku ugi wujud syukur dateng nikmati Gusti Allah sampun diparingi badan sehat. Syukur itu tidak hanya sekedar lisan ngucap alhamdulillah. Syukur niku kan kepengennya menungso niku newe syukur dateng nikmatin Allah, kepengennya rak ditambah saini. Gini apa mboten? Yang kepengen nikmatnya ditambah, niku syukur niku, mboten namung sekedar lisan ngucap alhamdulillah, tapi ada kelanjutannya. Contoh, ibu, jenengan umpamane ditumbas nih hadiah kali garwane ngoten remen apa mboten? Remen, diparingi daster karo bojo, seneng apa mboten bu? Remen nggih. Pak. Nyenengne wong wedok niku gampang, Pak. Tumbasne daster rego 50.000, wis muarem wong wedok. Tenang, Dik, daster sayang ngenen ya. Oke. Umpamane wong wedok saiki cekelane HP kabeh, selfie, nggih napa mboten? Entuk dasar saka bojo ditukokne lho langsung digawe selfie cret dadi status. Dasarku anyar, guys. Rezeki istri salehah. Makasih suamiku, makin cinta deh. Nggih napa mboten? Pak. Makanya jenengan nek kepengin rezekine lancar, Pak. Niku kuncine nggih menika nyenengne keluarga, terutama nyenengne bojo, Pak. Sedekah niku sing paling sae nomor siji teng keluarga. Terutama ning ngene bojo. Makane nang bojo pencetil-cetil, Pak. La. Batene ibu-ibu sing kuwi rungana. Jaluk bendino lawuhe ayam goreng nira ngono, ikan goreng, ikan bakar. Ala ning omah gula kopi entek ra butuhi. Jaluki dhuwit blonjo angle ra umum disemayani tok. Apa meneh arek ngejak dolan lah ala koyo entut. Lah nek suarane ra nek mujute ra entut. Amung ngomong tak. Ala kremo diepreti minggu ngarep ya yang pret. Alasane gajine wis entek. Pak. Bapak. Sedekah teng bojo sing banter nggih, Pak, nggih. Aja nyawere ning jaba banter. Ning jabae nyawer penyanyi banter dul. Jali dhuwit bojo angle ra umum. Ngono pengin rezekine dawa. Bu. Ibu. Nek pun diparingi nafkah karo garwane nggih diladeni sing sae, nggih, Bu. Ibu-ibu tuh ngene garwane ya kudu rajin sedekah. Hah? Yo sak karepmu arep sedekah napa? Lho, ngladeni garwane ku ya sedekah, Mas. Niki kopine, semangga dibenunje. Lah, ya sedekah. Wah, iki. Apa mana nih malam jemaah? Nah, wayahe. Yasinan ya Allah.
Mas, niki sarunge, niki baju kokone, niki kopiahe, niki buku yasine, lho ngono. Mas, mengko yasin ki ya butuh tenaga ben jenengan ora luwe lho. Iki lho Mas, nggo sego pecel. Nggo iki lho kopi, tunjuk se semangat. Ngono. Oke Mas, sedekahe tambahi. Eh, jan bojoku ganteng tenan. Bengi sing kakung ngodhe-dhek sedekah. Oke. Ora masalah lho. Insyaallah malam jemaah kuwi ngono kok suami istri kok berjima berhubungan badan nuwun sewu. Niku tengene kita fatul ihsan insyaallah nek kagungan putra dadi bocah ingkang hafid Quran. Makane nek malam jemaah gawe ya. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Yuk garwane diladeni sing sae, Ibu. Sedakoe nafkahe saking garwane pengen banter. Garwane diladeni sing sae. Nggih, Bu, nggih. Ibu, salate rajin, ngajine pinter, nengone bojo ngladeni wegah. Salah kuwi. Dikongkon bojo ora manut. Anu lho, Mbak, bojo lalai ndelok TV lho. Ndelok TV iki saking senenge ndelok TV dikongkon bojo angel. Lho, apa ndelok TV ra oleh, Mbak? Lho, oleh. Ningali TV hiburan niku mboten masalah. Napa male sing ditingali apik, tapi dengan kesenangan kita itu melihat TV penuh dengan kenikmatan ning aja nganti lali kewajiban. Nggih napa mboten? Mumpah ningali TV e Mama Dedeh umpama niku blok pengajian. Nggih. Oh ngono ya. Dek kene kopi kok kek. Oh tipin lagu oh ngono kuwi ya, Dek. Sarapan dulu, ngarep budak kerja sik, njumuk dhewe ora iso. Untuk tangan sikil yo ndek dhewe ra ndelok kene lagi ndelok pengajian ngene iki. Ngene lagi ngaji. Oke. Ya Allah, mpun ngaten, jangan kesenangan kewajiban diabaikan, nggih Bu. Bungi-bungi wayahe ngantuk berang, senadyan to ngantuk-ngantuk orita, ngladeni sing kakung kuwi yo kewajiban. Dek tangi, oke, ngono. Kon gawe nih kopi ini lo, ya Allah. Tapi nih bapak yang urusan ini ibadah liyan ya, gak apa-apa. Tapi bangannya diladeni wong liya, jenengan kok bingung. Mereka sing wedok jual mahal, wong ladeni wegah. Sing aku kan akhirnya protes. Saben malam jemaah bojo kuangyong digugah. Aku gak tau dicepai banjur aku budal patroli. Jadi polisi. Aku metu bengi gugah ronda etan kali. Rondone duwe warung, ya Allah. Piye to ki kok gedingak. Aden Allahumma sholli ala Muhammad. Garwane diladeni sing sae nggih Bu. Nek pengen nafkah saka bojone lancar, gawane dilat garwane diladeni sing apik, ning ngarepe bojone ya sing nyenengake nggih Bu. Dasteran rita ora apa-apa, tapi ya bolak-balik ganti. Diumbah, disetrika, kayak parfum jazz. Keleke kayak deodoran ben wangi. Ora duwe, Mbak, kemangi. Lho kan alami. Sing lanang mambu kemangi, langsung menyanyi. Enak, jangan asam kecu. Ya. Ibu, paringi hadiah oleh garwane remen nggih. Remen pamane jenengan ditumbase dasar mesti remen. Saking senenge pasti mengucapkan terima. Nggih napa mboten? Kalau kita dikasih kan pasti mengucapkan terima kasih wala Mas. Terima kasih. Ya Allah, tokone dasar bojoku jan ganteng tenan makin cinta deh. Makasih, makasih, makasih. Nih bojo numbas nih maringi dasar kan ono karepe. Dek, kilo daster nggonen yo. Lho, karepe rak ngoten. Tanpa diberitahu yang menerima ini pasti harusnya sudah paham.
Lah nek wis diparingi daster muni matur nuwun tapi gak tahu digawe. Kan dadi tanda tanya. Akhirnya daske kiblas ora tau digawe malah tinggo ngepel kira-kira sing menehi glon apa mboten. Kan mesti mangkel. Beto kasok baline, Pak. Bapak. Panjenengan nek ditumbasne sarung kali garwane remen apa mboten? Ora tahu. Tapi nuwun sewu. Dengan jawaban bapak yang seperti itu, Roman. Jenengan nggih matur nuwun, Pak. Nggih. Bapak-bapak itu ya seperti itu. Laki-laki itu ya seperti itu. Enggak banyak tuntutan. Nuwun sewu ibu-ibu kok badhe numbasne sarung garwane. Wis jenengan tangkleting kok jawabane rak mung siji. Mas, tatu kokno sarung ya, Mas. Jaluk rupa apa ireng putih utawa apa sak karepmu. Jawabane mau siji, manut. Sing kotak-kotak apa sing polosan terserah. Nggih napa mboten? Begitu sudah dibelikan, Mas, ki letak tukokno sarung anyar engko dienggo ya, Mas. Heeh. Seneng ra, Pak? Seneng. Jajal ya, Pak? Engko ae. Biasa. Kaya iki rapate nyuwenengke, ngono kaya wong rapate bahagia gitu kono karo bojo. Nggih napa mboten? Tapi begitu disiapkan, Mas, ki lho sarunge digawe ya, Mas. Begitu disiapkan dipakai enggak banyak protes. Mbah kuwi ati cocok utawa ora dipakai. Bapak-bapak itu tipenya ya seperti itu. Nggih napa mboten, Pak? Ngujan nrimo pol pokoke. Ning pengajian yo gawe sarung kuwi manakipan widaan tahlilan yasinan nggih kuwi. Dia ngomong suara salin, dia maksudnya ini kan maribat napa niku jamaah di masjid, teko ngomah diuculi sarungnya dilempit nih ngosok 4 jam harus sarungan kok. Tapi paling tidak sarung yang dibeli, yang dibelikan istri dipakai sing numbas nih seneng apa mboten? Marem nggih, marem barang anyar kerep digawe, suwe-suwe amoh nek pengerto sarungnya bojo amoh, kira-kira jenengan dos pun tibu ditumbas nenek. Ini nikmat itu juga seperti itu. Kalau kita menerima nikmat saka Gusti Allah dipakai sebagaimana mestinya sesuai aturan Gusti Allah, Allah akan memberikan nikmat ingkang langkung sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma.